ngedekake Pangeran Jolang saka Mataram. Pangeran Jolang saka Dene apa kowe kumlancang mlebu ana ing Taman Sari Blambang? Apa kowe ora ngerti? Yen iki ngono Taman Sari Blambang, Taman Sari musuh ana ing Mataram. Mung bae sadurunge kowe mateni Pangeran Jolang. Aku kepengin tetepungan. Sopo kang dadi jeneng? Aku Sedah Merah. bener. Putri saka ing Raja Rama Siung Laut ana ing Kabupaten Putra saka Kadipaten Blambangan, putrane Paman Dipati Sunar. Pancen bener. Sedah Merah. Perang kuwi wengis. Kanthi katulis apa wae kuwi kejem. Saya-saya prajurit sing tanpa wilangan dadi korban karena wengise peperangan. Mung kadaya kajurung harganing kanakson lan angkara murka. Yen pancen negara padha seneng anakake peperangan, ngendi dununge mikirake kawula cilik. Saya-saya peperangan yang dibacutake akeh warondo sing ditinggalake bojone sing dadi prajurit, akeh anak sing padha tinangisan katinggalake wong tuane. Yen peperangan dibacutake apa wis ana kondange? Apa negara kuwi bakal manggih akeh katentreman? Ora. Saya-saya beo kang digunakake negara kanggo kabutuhane perang kuwi wilangane tanpa winates. Aja nganti nyepyok marang kawula sing ora ngerti kintang kimpuling perkara. Saya-saya pangorbanan keng tanpa wilangan. Apa pancen kaya ngono kabeh? Ayo, Pengorbanan. patenono Pangeran Jolang. Oh, Pangeran Jolang. Pangeran Jolang. Patenono Pangeran Jolang yen gawe seneng atimu tanpa ngewek kawula. Perangane putra saka Mataram yen pancen mati saka tangane Sedah Merah. Mbok menawa cumeplong atimu, kowe dadi seneng wis ngasorake liyan. Aku lilo mati saka tangan. Punten Pangeran Jolang. Kula malah matur nuwun sanget dhateng panjenengan. Awit panjenengan buka lelakon sejarah ing peperangan. Kula boten mangertosi. Yen perang antaraning Blambangan lan Mataram gawe gelaning para kawula alang sing ora ngerti pokok pucuking perkara. Sedah Merah. Aku ngerti wengise peperangan. Kemesi lumaku lumantar ramamu. Kagowo harganing kanaksa. Mung kepengin mengkang pranatan saka Mataram. Nanging ning kene ana srana amrih antarane Kadipaten Blambangan lan Mataram bisa guyub rukun nanakake katentreman selawase. Apa untunge yen mung mikir antarane menang lan kalah? Pangeran Jolang. Sedah Merah. Kula kepengenake antaraning Blambangan lan Mataram kuwi mboten ayun-ayunan perang. Kula welas kalian kawula awit ingkang mboten mangertosi bongkot pucuk ing perkara menika dados korban. Menawi Pangeran Jolang menika
Blambangan lan Mataram bakal rukun selawase. Lamun negara ing Mataram lan Kadipaten Blambangan bakal gayuh kencana rukmi. Pancen ana syarat saranane. Lajeng syarat-syaratane napa? Menapa kula saged wujudi? Menawi kula saged wujudi, kula purun dados korbanipun. Menawi Blambangan kalian Mataram menika saged bedhamen jeng pangeran. Ora kudu nganakake pangorbanan saya-saya sliramu lan aku. Putra pengayoman antarane Kadipaten Blambangan lan Mataram. Kanthi sapedamen aja nganti ana cengkak penemu apa dene kepengin antarane Mataram lan Kadipaten Blambangan padha nganakake peperangan gedhe. Lajeng kagemargi kados pundi jeng pangeran? Tenan, kepengin ngerti. Saestu Dalan kuwi antarane Segah Merah lan Pangeran Jolang kudu ana sinambungan tresna. Pangeran Jul. Menapa mboten kehentus daya pangandika panjenengan? Yen kleru babakan apa palucap. Mboten wonten margi sanesipun antarane kula kalih panjenengan. Cobi panjenengan menika penggah. Panjenengan menika putra pengayoman wonten ing Kasultanan Mataram. Sinten ta kula? Kula namung putra Saadipati wonten ing Blambangan. Menawi kula lenggah jejer kalian panjenengan, menapa dipun timbang bobot lan pepetipun jeng Segah pangeran? Merah. Wong bebrayan kuwi ora ukurane bondo donya derajat pangkat. Senajan Pangeran Jolang putra pengayoman ing Mataram, Segah Merah mung putra saka ing Kadipaten Blambangan. Nanging kekuataning tresna bisa ngalahake apa wae. Keluarga, kanca, wong tuwa, apa meneh mung palungguhan derajat pangkat ora dadi boyo pangoko lamun katimbang sedang Jeng pangeran, Segah Merah. napa saestu menawi ngagem margi kados mengati kula kalih panjenengan nyawiji dados tunggal saged Blambangan antaring Mataram boten ayunan tenan. Kabeh iki mau gumantung Segah Merah. Yen pancen kepengin nganakake sapedamen tentreme Kadipaten Blambangan lan Mataram, ning kene aku kawan kowe kudu nganakake sinisian Jeng pangeran, Segah Merah. menawi kados ngaten kula purun jeng pangeran. Kok tampa sarana kuwi mau Segah Merah? Nanging jeng pangeran Jul, Segah Merah. panjenengan ampun keton gedung. Menawi panjenengan menika mendhot kanggo kaliyan jeng pangeran. Banjur babakan nampa sing dadi aku ketun lan ketun. Awit menapa
panjenengan kalian Nadya korban jiwa Diajeng sedang iya Kanjeng Rama siung laut menika sarujuk antaraning kula kalih panjenengan menika sambung katresnan lan saged boten peperangan wonten ing mata monggo aku duwe kapitayan kabeh mau ora ono bareng kami kamu kan tidak kanggo sik kok ampun cedak-cedak ampun cedak-cedak sing mbok karepe kuwi apa cindera panjenengan Panjenengan sampun mangertosi Kang Mbok. Yen teng Taman Sari menika sok sinten kemawon ingkang wijil jalu boten dipun keparengaken lumebet wonten ing taman larangan. pancen bener Lah kok panjenengan kemawantun lebetake tiyang awet aku nyoba kemawongan iki mergo kabeh kuwi aku sing duweni menang sautuhane ing Taman Sari Blambangan kene nanging panjenengan lepat luputku munggo ing pranatan Kanjeng Rama. yen aku luput mengko aku sing bakal matur ning ngersane Kanjeng Rama ora usah dadak kuwatir sliramu ya Piye? Nggo dhisik. Sopo kang dadaranmu? Nganti wani ngancike sikilmu ana ing taman larangan Kadipaten Blambangan. tepungke jenengku Pangeran Julang saka Mataram. Pangeran Julang saka Mataram. Rancingan jebul malah musuh Kang Mas. Sakwise kowe ngerti yen aku Pangeran Julang lagi sepisan aku ketemu kelawanku. Sapa kang dadi jeneng? Cindi Among. Cindi Among. Aku putra dalem Cindi Kembang. Cindi Kembang lan Cindi Among. Yen sediamu ning kene wis ngerti yen aku perangane putra saka ing Mataram. Yen pancen kowe kepengin nguglingke kaprawiranmu, aku uga jejering Senopati. Yen kowe kepengin ora trimo ngluputke aku mapan ana ing Taman Sari Larangan. Mestine wae aku ora trimo. Mergo wektu dina iki Blambangan lan Mataram lagi wae perang gede. Apa meneh wani lumebu ana ing Kadipaten Blambangan. Tak ibaratke kowe wis wani lumebu ana ing sanjrone kandang macan, Julang. Yen kowe wis ngerti kedadian Pangeran Julang mapan lan ing Taman Sari Larangan Kadipaten Blambangan, yen pancen kowe ora trimo ning kene kowe kepengin jandon lan Pangeran Julang joget tak kendang mana sampeyan kang aku percaya karo aku sedang Ya iki sing diarani kutuk malah sono. Mati. Wah. Ayo. Perkara iki aku ora nrimakake. Bakal tak wadulne Rama. Ndak ngono Rama. Welo. Joto sura lan benduk. Mungsuh wis mlebu ana ing Blambang. Enggal raket lebokke paku jarak. Julang.
Kowe kuwi sawijining anake musuh. Sugih kendel bodho wani mlebu taman. Ngilani dadane Kanjeng Diwasila. Iya. Yen pancen tekane pengiran Jolang ibarate sulung mlebu geni utuh marani sunduk. Ning kene yen kowe ora trimo Pangeran Jolang mlebu ing Taman Sari Larangan. Reboten aku wong sak tunggawa Kadipaten Blambangan. Sumbarmu pindho latu kang bakal ngobaring dalem aku. Kalamun ora trak brasto bakal ngomyo raja maju salakala. Iya kakak. Sediane rom, kamu kowe iki musuh. Kula ngertos. Geret mana? Menawi Pangeran Jolang menika mengsah ro. Nanging nuwun sewu. Piye? Menawi panjenengan badhe mejahi kaliyan Pangeran Jolang. Menapa panjenengan boten mangertosi karingkihan wonten ing Mataram ro? Yen Jolang tak pateni, aku ora bakal mangerteni karingkihan ing Mataram. Menika lho. Bener kowe sedah merah, ayu tenan. Banjur Jolang kudu diakapake. Menawi Jolang menika kedadipun lebetake wonten ing pakunjaran kemah. Dilebokna ing pakunjaran. Inggih. Bagus. Jolang dilebone pakunjaran, yen esuk dipepe, dikei mangan sego akeh, dikei ngombe banyu peceren kaya ngono. Nuwun sewu ro. Kepiye? Menawi Pangeran Jolang panjenengan lebetake wonten menawi panjenengan lebetake Pangeran Jolang wonten ing sak pakunjaran. Menawi panjenengan siksa, menawi siang panjenengan menika dipeme wonten ing tataran, dimaringi maaf ingkang boten sekeca. Mesti kemawon Pangeran Jolang menika yen ngekes atine mesti bakal tumekaning pati. Cocok Kanjeng cocok. Cocok Kanjeng. Sarujuk leres palu-palu. Kowe sarujuk, lho. Oh, nggih. Yen ngono kudu kepiye? Menawi Pangeran Jolang menika dilebetke wonten ing pakunjaran, Iya. diparingi dedaran ingkang eca, diparingi panggonan ingkang kepenak ro. Kaya ngono. Nggih. Upamane yen esuk dikei panganan apa? Menawi enjing diparingi maem menika sego gandul ro. Sego gandul. Nggih. Banjur ngombene Menawi unjukane, menawi enjing lak rondo anyep to ro. bener. Dereng sing seger-seger marai awak anget. Apa iku sing seger? Boten wonten sanes namung susu. Susu. Banjur nyamiane apa nyamiane? Panjenengan menika kepengin mangertosi nyamiane. Iya. Nyamiane menika sak sampune jangan sego gandul unjukane susu. Ya nggih to. Ah, nyamiane menika kanggo tombo amis. Iya. Lah nggih to, niku boten wonten sanes namung jeruk. Jeruk. Nggih. Lah iki rokok ya apa? Menawi rokoke Rama. Iya. Rokoke niku sing enak, Oh. sing encok, boten wonten sanes namung LA. Oh iya. Rokok era doyan. Rokoke jare napa? Lah mos kok gandul. Sego gandul. Awe kerupuk Bandung. Bandung. Iya. Unjukane susu. Rokoke. Rokok era doyan. Kula Ya. doyan. Doyan. Mas. Aku yo. Doyan Jolang. Wolo. Nek awan. Nek awan kepiye nek awan? Panganane apa? Siang menika nek rondo panas. Panas. Mame kudune sing seger-seger. Sing seger-seger. Boten wonten sanes namung soto. Soto. Lawe. Lawe menika boten sanes namung empal. Pal goreng. Nggih daging empal niku lho. Ombenane. Umbenane ro? Iya. Umbenane. Aduh, menawi siang menika umbenane sing
Banjur apa? Rokoke menika ingkang sekeca boten wonten sanes namung jarum. Awan-awan lho, Rama. Jarum. Jarum. Jarum super. Nggih. Lho doyan. Kula doyan. Doyanan kowe. Doyan. Awan-awan makeme soto, ngombene es Fanta, rokoke jarum. Kula purun. Aku rokokku sukun kowe lho jarum. Ah, niki menawi dirokoki sukun mengke ndak niki tutuke lho boten enak. Iku nyawa. Nyawa turun singkang putra. Lho. Nggih. Nek kaya ngono ta, Teh? Banjur nek sore, utawa wengi, nek wengi. Angge yen sonten Romo. Aduh, sonten kwiling sirajeng. Anu dalu lak Iya. kita. Maeme niku mesti sing enak. Apa sing? Sego goreng. Sego goreng. Nggih. Lawe apa yo? Lawe menika telur mata sapi. Telur mata. Telur mata sapi. Waduh, telur mata sapi. Nggih. Ombenane, Nduk. Aduh, ombenane menawi sore niku enake nggih kopi. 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 Walah, kopi napa niku? Kopi susu. Susune sinten? Susune kula. Susune. Jenenge niku lho, boten susu niki, Paman. Susu apa? Susu ingkang kula gawe. Kula cawi ngoten niku lho. Nyamiane apa? Nyamiane lho. Iya. Anje pisang lho. Pisang. Nggih. Lah, rokoke apa, Nduk? Rokoke Rama rokoke boten nanen sanes namung sampurna. Sampurna. Nggih no. Kowe yo doyan. Sore-sore sego goreng, nyamikane gedang, rokoke sampurna. Ombenane kopi susu. Doyan. Doyan. Kowe rokok sampurna ora watuk. Wah, nggih mboten watuk kok sampurna. Pak. Tenan? Tenan. Niku nembe kemawon maeme Rama. Heeh. Kadare nggone tilem, nggone turu. Nggone turu pe. Nggone turu niku apa digelarke kloso mboten lho Rama. Banjur apa? Anggone tilem menika digelarke spring bed. Seprimbet. Spring bed menika tingkat 7. Bravo. Nuwun sewu. Kepiye? Menawi ngoten kula nggih purun dipakon joro lho. Ora kanggo kuwi ngono iki kanggo Pangeran Jolang. Mboten Banjur apa, namung Mas? spring bed, wonten AC. AC. Wonten TV. TV. Dadi to, wonten niku napa jenenge? TV. TV. TV Rama. Ana TV-ne. Wangke wonten to. Lho iki pakunjaran apa hotel? Angke karep pakojaran nggih hotel. Nggih, kula purun. Kowe yo gelem? Nggih, kula purun. Apa sae? Cukup. Cindiamo? Nggih, kembang. Jolang lebokke pakunjaran. Langsung. Mengko dhisik Yai. Pripun, Kang Mbak? Ojo kesusu. Nuwun sewu Cik Rama. Kepiye meneh? Mboten kadang kula ingkang lebetke Pangeran Jul. Banjur sapa? Kula ingkang lebetke menawi kula kepengin naliti bab unjukan daerane kalian Pangeran Jul sinten aja kula to Rama. Lho kowe iki wong wedok seneng lebokne iki piye? Lho lha wong kula niki doyan lebokno lho Rama. Lho kowe pripun? Kula doyan lebokno. Asu. Nggih. Gol boke mawon. Aman maneh. Ampun ngoten. Sampeyan aja celemetan. Nggih, mboten. Cek. Sing lebok kowe. Nggih. Enggal pun pakunjaran. Ngaten. Bareng Cik. Jolang kanthi lawang pakunjaran rusak. Tanggung jawabmu. Arya Bendung. Pakunjaran kautuane tak pasrahke kowe.
yen ana anda kang sumende tali kang kumlawe tanggung jawab Dados kula ingkang jaga wonten sanjabane pakujaran Pakunjaran eling kuncinipun ingkang asta Gusti Patih. bener Nggih. sampun terwaca dawuhipun Kanjeng Diwati Songo kepareng kula badhe ngesti enggal janji